kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamakke Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Segara tak demeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Langkung prayogi taren merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados samangke saged kasembadan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok menika ya ora bakal mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Turut penemu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Rasa kokian gunung sing tanpa guna. Ayo mangkat. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik ngangkat marang Praja Ngamarta. Ayo budal dina iki. Iya Dimas Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem den yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya, aja metu saka bapakmu. Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan woning Praja Ngamarta. Matur sembah nuwun. Petruk aku ya sarujuk. Petruk aku ya sarujuk. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Ewoh kaya rasaku. Bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Sinun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Wigatosipun? Wigatine tanala kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka Jamus lima sada mongko rawuhe luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus lima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik tumuli tak boyong marang Karang Kadempel. Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklustimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Sina Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Arep ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe wis sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula sik aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora iki mung genahke kok. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus lima sada? Iya. Sinuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong. Nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus lima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja. Kanggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawar, matur apa Bagong? Namung atur keterangan, pun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik.
niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon? Larang sandang, larang pangan niku sing gawe Gusti. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Ning rak kok ora ketaman pegebluk. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Monggo sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki, enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Ketemune ngeten mawon. Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan. Nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat. Mula panjenengan kudu menggali babakan perkara niku. Nuwun sewu saniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Terus pustaka Jamus Limasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Ora duwe pusaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Limasada. Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Limasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Ndarawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prateng Karang Kadempel. Santos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate mengar gawe rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengar go apus-apus. Wah, sampean cilaka. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Asok gawe masalah. Ora sosok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku ade pertitis. Derajatku ya apa?
derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu, Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor, kula menika namung kere. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wili kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndoro mati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung ngreske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere. Kowe gedibal dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meneng. Kok ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane wis bacut wani ya wis bacut nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Samane ngunanae karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Lho, ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Emoh, oh setan iki. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani dadane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jiwa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sakune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mbaya sembada. Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira takon dadi tim sukses. Kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor. Kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar ana ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak elek iki. Ya. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekan gunung saiki kuwi Bali. Nun, saiki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana Ponokawan tak glandang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe punane sing gawe urip apa piye? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arep sampean duwe nenggala, arep sampean
membanggakan bahwa Nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampeyan. Ning ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, ambok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu ning wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani Nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sakranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelima ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun. Para parswane jajal yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Wis saiki bali kandha karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong mlarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe sapa? Babe Semar. Ayah, ngono. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya ki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima lho. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyun, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya, edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Iya. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki rawet diro sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Tok sawang saka ngendi, ha? Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medun ning jagat? Sebabnya apa, Tru? Ambo. Oke ora dong kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok yo sadar diri. Kowe iki asale saka desa.
Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel. Lho tenan aku Ragana, ya, Tru? Heeh. Bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwun iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani. Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Kok genep setahun kowe buka toko besi. Ayo ngopo, iblis? Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nete. Metu Jawa, gelandang negara. Mboten nginten bilih kamuntranipun Praja Ngamarta tumunten kados mekaten, Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dening Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajanganipun para Panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa kliranana kula medal jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi, Koko Prabu sembah kula nderekaken pun ngakang ora kepengin yen to negara Ngamarta dadi pasulayan. Mula Dimas matur marang pun Kakang sapa ingkang mantes nampa pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. Aku percaya marang kabijaksananing barep. Arep mbok paringake Kresna kuwi ya kabijaksananmu. Mbok paringake Panakawan kuwi ya luwih prayoga. Monggo. Aku percaya marang barep. Barep kakangku. Werkudara piye? Gandeng iki mangsa kala wis ngancik bedhug tengange. Nglakonana panembah ing wanci bedhug. Sawise nglakoni panembah, wah, barep kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara pun Kakang ngaturake panuwun kanthi cara mengkono pun Kakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta. Kula kinten menapa dipun ngendikaken Kakang Mas, kula rumaja lan kula mathuk Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhawu. Tatenan para wadyabala lan kawula aja nganti ing wedha kasempyok ing aradan. Werkudara, nggih. Siadi metu njaba. Tatenan para wadyabala aja nganti ning kena aradaning peperangan. Yo ngestake dawuh. Apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Mulih matur bapak nek ade ra iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki noploman. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manuta karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klima Sada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, "Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora?" Oh, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru.
Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kaya anak sing durhaka aku. Ora iso mituruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti wong tuwa. Nek cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekani pati. Aku trimo nang kene. Mergo itung aku wirang karo mati, nek aku milih mati. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ngono ya, Le. Aja terus. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang, ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisra. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Ning aku tetep wedi ya kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Truk? Ndoro Antasena ngantem aku pisan mudar arep nglawan piye? Ngene wae. Iku nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Jayapata tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Nek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Aku serius iki, Truk. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Gatotkaca tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Truk. Wah iya. Wah iki aku seneng niki. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajae, Truk. Ya. Tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Toto-toto, Gong, tak takonane ngono kira-kira arep mateni awake dhewe, kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir, aku tak mikir jurus. Ndara Antasena, iya, Truk. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata, kowe tak takoni ngaku ya, Truk. Nggih. Jenyatanipun sampeyan niku bendara kula mboten ajeng nggarok. Truk kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tangan utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja lakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapan tak bondo tangan tak krincung sikilmu dina iki, Petruk. Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para punden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petruk. Ayo Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara itu. Asam lambungku munggah tenan. Jangan ngomong aja, Truk. Iya, iya.
Menawa mari tak gebukane. Mangke enten. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-lorone niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing puput sing pundi. Petro ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Sinun Mandura? Niku wonten perkarane. Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, duwer niki. Ning sareng kula petung, Bagong wani niku merga Bagong mbelani karo bapak. Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syaraté Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Sinundrawati lan Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus Klimasada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndrawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Terus Sinun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan sukertane bawana, kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong iki pancen wonge ngeyel. Sinun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nek bapak kula dunahe kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye. Nek ngonekke Petro ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, Antasena. Kowe anake ora kudu wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa, mboten ajeng wani. Oh ngono nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Mana aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara. Ora. Piye disikat saiki apa piye? Oh sike. Nggih rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten Kakang Garwaca Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garwaca Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Iya, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tentrepku to? Ono kene ndukruan tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet dhisik wetenge lara. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwaca, kowe aja bales, kowe manut wae. Atre modar. Truk Garwaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wis ndang kopi, wis Gong, wis Gong, wis. Ngoten. Kula nek dipotol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara nguripke wong mati. Anu wae kok netrel. Hak dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene-kene tak kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe ora tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oke, nek kowe karo gedruk kok
Ndang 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 ndang. Dune ning dun ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Aku tak ambles bumi yo nggih. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Wae dindani nang ngene Ndara Garukaca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Dindani Ndara Garukaca rak tekan kene takoni apa wigantine. Wae ora usah wedi, kok tak gedroke ping 3. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Enten apa karo awak mriki? Petruk, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana. Kowe wani karo Si Mandura ya. Oh nggih. Leres, lha pripun to? Didhawuhi dening Si Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngino karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para Punden Pandhawa. Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para Punden Pandhawa? Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek boten purun wangsul, mapano. Apancat pundhakmu tak gembol dasmu dina iki Petruk. Jauh Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Wis niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Punta Dewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Klasdewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Sampeyan mentolo nggunakake Petruk, Petruk pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo mateni Petruk, mang mateni. Lha sadaya tak koken gunem. Mang mateni mboten apa-apa. Nggo mang potol sirah kula. Mang potol Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti. Sampeyan tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Iki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang pateni Petruk. Ora ati kula nek cara sampeyan kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan temu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampeyan niku arep ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk. Ses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klepat. Pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil gane aku wis ngalahke loro ming kari Antarja. Tandang ngono. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau mung nang burine terus ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mung kari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye?
Mbah Nindorantara ki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Werna-werna. Ula werna-werna. Kowe lagi tengok-tengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kowe gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhi ae. Ngisore ketok iyup banget, nggo nglikar kok kaya penak banget. Mun nek wong goleki kowe, Omong nek aku ra ono, siap. lakonane terus ora usah melu-melu. Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki. Ndara Antarja. Yo, Bagong. Aku sing tekan kene. Kuwi gatosipun? Goleki Petruk, kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos? Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ono. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Kok aku muni ra ono? Ora ono. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, terus krungu Omong. Nek iki swara radio. Oh iya. Suara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, terus ngerti anu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Ragune radione kanca-kanca. Lu tau krungu ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ono, mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. nek Petruk ora gelem, Tak jiat. nek Petruk wani, Tak pateni. matane Petruk. Iya. Lho ngopo dadak suluk barang? Ya men seniman padake. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petruk kok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho, Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak go ning rumah sakit. Tak infuske. Men Petruk iki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk iki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok men perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk? Menungsa apa kowe? lho, Taun-taun kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. yen kowe ngunek-unek karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo Canom. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbak anggap aku wedi karo kowe? Apa mbak anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Anggapmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? ora minggat sembur melonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur melonyoh awakmu. Hargae melonyo awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok men disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk, ora tau ngandhak nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamakke gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Segara tak demeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Ah nyoba piye?
matno. Waspadana. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Paham ora ketak-ketik? Paham ora kata-kataku? Ya aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cethok. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu, ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab. Kok saka kono kaya bengok-bengok banter banget. Li ngapusi piye? Tak ngapusi epek-epek kuwi matno, abang apa ora? Kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge memang ngapusi kok. Aku dadi kono percaya. Sajae epek-epekku iso malik tenan tur ning mbuh dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja. Gong, ana sing joget-joget ya sapa kae? Endi? Kae. Anggo, udu. Ing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu Bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe, diajar wong loro. Ya, oh, Raidan. Petro. Nggih, Ndara Pragota. Ya. Wah. Aja bulu truk lambe sapa Bagong. Wah, setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang leteke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Waduh, gleleke ra jamak-jamak. Wah, lemane ditato ula. Wah, kaya apotek. Nek aku matke Bagong ki bayar wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Li arep perang sok kapan. Ora getak ngono to, Gong. Man cerewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guyah-guyah bandem batako raimu kowe. Ndara Pragota, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat lo candak mergane patimu. Kene, mergane kowe ora usah omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu terus. Mati dari aku pangga tak ayoni Ndara. Cuthuke ndase Pragota modar kalau. Gedabikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho, Gong. Iso mati kok? Ya iso. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Truk. Wah, gagar otak. Tenan kengko nek nganti cangkeme metu mluke gagar otak berat. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Truk? Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati-mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bagong ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara. Untung cekat-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka ya sini Petro kan bolong ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong ki nek mlayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Aduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petro nyol tampan ana nenggala. Terus modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok.
Ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat melayu, aku arep melayu, wis ketinggalan ada. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh, Sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane ngelip. Nyelip dagang ora to aku merem karo ngekep tukang ojek. Helme kanggo. Oh. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ayo. Slamet yo wis. Slamet. Yo bali Kong. Heh. Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus Terus napa iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Nek ngono terus iki piye? Wis rasa wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Atimu petuk widodari ning elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep apa? Arep maju. Wah, ngono kuwi cah kendel mati kok wedi. Apa? Yo, majunya terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi nang golok ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, siwake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan nyewu. Aku mati. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus ora ketekane SMA kon fakultas. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kok. Taman yo gladi cengele Baladewa. Tugel del gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amos Ramrata, Jawrata. Imbang yen padha-padha iki grajiku tak menungso ra tataran. Walah dalah. Iki Petro nggawa graji iki. Ae susah entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamunaing satu seti. Tamake Gunung Jugruk Segoresan. Iki tau tate kramas gedhe Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 aku nang. Mati dereng aku, mati dereng. Ngantos kula mboten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhan kuntal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Mestinipun boten mekaten lampan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika Panakawan Padruka piyambak. Sajaipun Petruk ngewi-ewi dhateng Raka ing Mandura. Kasengaja ndudul kamurkanipun ing Raka ing Mandura wekasan kula boten saged ngampah tubal babaring karepson Petruk ing Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatosing manah kula menawi ngantos sak mangke Kakang Semar ngertos lampan menika tumuli Kakang Semar mboten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Mayantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka ingkang sagah ngendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tananto karya duka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selah. Namung wonten sukune laning penggalih paduka Yai Prabu kedah paring
Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mesaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pagebluk. Keparang maringaken pustaka Jamus Lima Sada tumunten kula badhe maluyakaken negaring Ndarawati. Mangke menawa Ndarawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada wonten negaring Amarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu, Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan paduka Yayi Prabu Ngamarta. Nggih monggo pustaka Jamus Lima Sada kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndarawati sampun ketingal padhang, kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mangupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih ngestaken dawuh. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusti, aku tinggal ing Ngamarta iku arep piye? Monggo praprakone negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tama atur Kyai Kresna inggih kunjuk Kyai Prabu Samyaji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura, nuwun mapunten kula badhe mujatrosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang, kula ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yayaji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Iki para Pandhawa arah ngumpuk ana ing bangsal Pengrawit. Monggo pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Praja Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Wonten menapa menika? Gusti. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wae Yai Prabu Ndarawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan ana Praja Ngamarta nganti kalawan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi kunjuk Yai Samyaji. Ngandhake enten negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Risyadi bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Barang Risyadi nampa pustaka Jamus Lima Sada pun Kakang tok tinggal ning kene. Alasanmu engko nek wis negara Ndarawati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye? Setyaki wonten timbalan. Wis kecandhak saiki. Barengipun iki mesti ana Surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe ora sampe melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus Koko Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Koko Prabu. Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula wonten maring adhawu. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Syadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndarawati, ing separo mapan angganing adhiku Madukara. Dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati. Nggunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada apa dudu Janaka? Koko Prabu enten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kedatengan Drujana ingkang membo paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Wonten satunggiling Drujana ingkang saged marojol saka sela-selaning garu. Nindakaken telik Mangendrajala. Koko Prabu mireng? Ya, ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tidha-tidha lan aturipun ngadang kula panengah? Ya ora. Ning ra terus nek rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong utuh apa anane. Nadyan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Lima Sada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe.
Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klimasada, kowe padha karo memirang karo pasuryaning pun Kakang. Mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom, Pak. Kados pundi lampan menika wis-wis ora dadak digetuni. Saking ngelakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klimasada ical, ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya, menungsa diwenehi akal, pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun, inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi Parang Paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo ya kuwi nalar sing ganep, kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Parang Paduka. Ayo budhane karo kadempel. Wonten menapa? Nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Kok ora bungestaken dawuh karo pun Kakang bareng semonggo kula dherekaken.